Bu kok jenengan iku lho ya. Ngaturi wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun kersa nimbali pagelaran kita nggih Bu nggih. Bapak saking Bapak sinten to niki? Bapak Basirun Ibu Sri. Dek niki urung kenek. Sampun nimbali ketoprak Wahyu Manunggal mijil saking Desa Sugihan Banjarjo Blora Mustika. Engkang dipimpin kalian Mas Ucil si Jagol Salto. Iki mau Mas Ucil saltone ping pira, Bu? Sithike Mas. Kok ping 5 kok sithike men? Biasane iki ping 30. Kerja bareng ada Anam Audio. Bener Mas? Bener. Ada Rahmat Production dan juga ayo Alniba. Wih. Halo Mbak. Halo lho. Kene kok lemas? Karipan. Lilir. Lah iya, iki lagi laris karipan ya. Iki mang kene kok nyincing kabeh iki. Kenapa iki? Aku bar turu. Walah jenengan karipan. karipan. Lambine. Dalam rangka tasyakuran khitanan adik Rafa, semoga menjadi anak yang soleh. Engko mbok dongakno samawan. Saiki kan samawan ndi-ndi ono. Lah piye? Sakinah mawaddah warahmah. Oh, sunatan kok samawa iki piye? Nek maksude iki gak sing disunat. Bapak ibuke ya. Bapak ibuke. Tetep romantis sampai kakek nenek ya toh. Loh ya iya toh. Ora kok nek pas nganten anyar tok ya toh. Pak Tok Kudus tesih ten mriki to. Mpun mantuk nggih. Yang punya aman iki gak ono kelinci ucul iki. Aise aman, Monggo diaturi napa Dek niki? Sing pinu. Sing pinu. Napa Mas? Sing pinu ya turu wong Chandra ngantukan. Lah ya, nek Mas Chandra sing pinu ya jelas turu. Lah iya to. Sing penting ki rancakno Dek niki. Ya wis manut sing kono wae, ayo. Wis ben genten kono sing mikir lah ya. Iya. Apa dikai sing penak-penak. Syukur kowe. Syukur. Masa kok njaluk terus, pesan ya pengen diweki ya. Wong wedok kok kon njaluk terus. Njaluk terus. Lah kalau wong lanang gene. Ayo, ngekeki ngono gene. Apa iku? Njaluk Kok lah, iki bagianku kok ning nek dek iki gak usah ditawani jolak njaluk ae nek. Lah iya ketok yo games ngono lho. Oh iya. Ayo enake apa Mas Sandra? Lombo. Karo melek-melek. Biasanya Dek niki apa iki? Oh dikek wolu-wolu kapok kowe lho. Sing penting ojing. Ya. Sing penting iso iki lho. Mungkin mbak-mbake, ibu-ibuke, bapak. PHP ya ora. Mbah Kung, monggo Mbah. Ajeng ngersake tembang menapa monggo. Dalam piye Mas? Walah, yo ora cucuk cah iki. Lah ngapa to? Wis sithik akeh disyukuri. 10.000 iki nggo keri-kerinan tok. 10.000 kok nggo keri-kerinan iki. Senggakane kuwi lho. Senggakane. 10.000 ya oleh senggakan. Nggo keri-kerinan 10.000 ya kurang lho Mas. Ayo Mas. Ayo Mas Sandra. Ayo. All together. Yes, satu tim. Together. Lagi mana kan? Dengan sayangku aku kini khusus untukmu, yang terus mengharapkan semua cinta darimu. Tampangmu yang pas-pasan buatku terkesan.
melupakan omonganmu, tapi kau tak mungkin bisa merobohkan cintaku. Harapanku tinggi, namun cintaku kini telah pergi lagi. Harapanmu tinggi, namun cintaku kini telah pergi lagi. Asal siap no pokoknya. Iya. Iya, Pokoknya siap no ya. Cekit. Tolong lupakan saja semua janji yang pernah ada antara kita. Dua kali bertemu sudah cukup bagiku. Bercumbu, semua itu tujuanku. Harapanku tinggi, namun cintaku kini telah pergi lagi. Harapanmu tinggi, namun cintaku kini telah pergi lagi. Ayo, siapkan teriakannya. Ayo, sebuah lah ya. Kendangnya, ha, kendangnya ini. Tak tong, tak tong, tak tong, tak terung, tak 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 tak. Ayo di, bengok bareng kabeh. Agama please baby tolong lupakan saja semua janji yang pernah ada antara kita. Dua kali bertemu sudah cukup bagiku. Bercumbu, semua itu tujuanku. Harapanku tinggi, namun cintaku kini telah pergi lagi. Harapanku tinggi, namun cintaku kini telah pergi lagi. Ayo. Asik. Flashback together. Yo, sing kompak. Ha, ayo toh. Yo. Sik mari ki. Agama please baby tolong lupakan saja semua janji yang pernah ada antara kita. Dua kali bertemu sudah cukup bagiku. Bercumbu, semua itu tujuanku. Harapanku tinggi, namun cintaku kini telah pergi lagi. Harapanku tinggi, namun cintaku kini telah pergi lagi. Harapanmu tinggi, harapanmu tinggi, namun cintaku kini telah pergi lagi. Mas Dery iki PR iki, Mas Dery iki PR piye iki? Lah ya lagunya wis bar. Panjang ojing kok saya to. PR iki to. Nganu karipan kakean turu dadi iki gak ngerti. Ora kok kakean turu, kurang turu kuwi yo. Iya kurang turu. Kan Dan- mentres ya Mas ya. Amin. Dek ini jam 5 lagi mulai tekan jam 8 langsung turu kene kok to piye. Oh nimbal. Nimbal langsung tuh. Apa musuhnya panggung ah Mas? Jangan langsung iki lho anu gong dek. Ngono. Heeh. Belum ada atensi ya, mungkin Mbak Es yang sebelah mriki, Mbak. Badhe mesake lagu, Mbak. Mas. Ana rek egois. Tak takoni rek meneng ae, batinmu kudu to ya. Tali kotang, Mas. Aduh, sebelah yo kerino, Mas, tali kotang. Oh. Asiknya munda kali kontan. Nek ana kan 6.000, saiki regane piro? Saiki 10.000, Dek. Lho 10.000 mah berarti pas ya. Iya. 5.000-an iki wong loro lho ya. 5.000-an. Berarti sisean ngono ya. Iya toh. Disigar. Terus piye? Sigar. Heeh. Iki biasanya sing tali kotang sing ndi? Mbak, ayo. Nesta. Nesta iki biasanya talenan iki. Iya, ora tau. Talenan tampar apa-apa kae? Cek aku ndelok. Delok apa, Mbak? Iki lho maksude wis mbok engko tau. Wis. Engko ceblok.
wali kota. Anak sing dueti Mas. Anak sing dueti to? Heeh.
Soto kaya pati tali kotak tapi tresna bukan suci. Tali kotak tresna bukan suci. Tali kotang sampun. Ini tau sing nyanyi kok goib ora ketok iki. Di balik layar. Di balik layar. Aku sik tak ngaturi sing kene ben gak ngantuk ya, Mbah. Gendingin apa, Mbah? Kok jenengan ongap-angap, Pak, Mbah? Ini cucul. Aku mau naik kelinci ucul, Mbah. Aku bosen di awan kok, Mbah. Napa, Mbah? Ngersake napa kula? Mergo mantuk. Sampai nek dikersakne bae terus gelem to, sampean. Nggih purun to. Dadekne putu ae, Mbah, aja bojo, Mbah, ngakwalan jenengan mungkin. Guyu, Mbah. Aku dicuekin guyu, Mbah, kok. Malah mencicili wong. Aku dipecicili terus kok. Merah jambu. Saiki apa sesuk, Man? Nggenku mbok nggo. Cinta merah jambu. Ayo cantik, ser, cahaya, ses. Beser iki penyanyi uyohan iki. Mam, Suma, Mam. Ayo, jaluk Mas Andra. Lemboh. Biasanya kan yang jaluk imam piye ngono lho. Ses. Sido ta ora kok, Jok? Piye? Permintaannya apa, Mbak? Cinta merah jambu. Penyanyi ki ndak kuopo aku ndak jemberin ah. Cinta merah jambu. Ses. Krungu ta ora? Krungu. Cinta merah jambu ses. Beser. Alani bang. Ses,
Ayo bingung, bingung. Penyanyi kakek ses. Lanjut ada permintaan apa deh niki? Tambal ban. Tambal ban nggih Pak nggih? Oke Pak. Ayo putriki. Nah tak golekna sing kulinan tambal ban Pak iki. Toprak prai gawenane tambal ban. Nah jujur to. Lah mikmu ndi to? Mikmu. Sik diganti. Dalam ganteng. Garam Cina, siap. Ayo. Monggo Mas Chandra. Tambal ban. Garam Cina ya nanti ya Mas ya. Aman iki ana dek niki. He, ha. He, ha. Asik. Aku iki tukang tambal ban.
puji aku kok pegelen aku katanya Chandra. Niki kalian diselingi yoga Pak. Loh, madang? Nggih. Bakdo niki nggih Pak. Oke cinta. Wow, ini sudah ada pasokan-pasokan hitam-hitam yang Iya. sebelah kanan ya. Pasukan hitam-hitam dari mana Mas? Dari mana Mas? Dari rumah. Makasih dari rumah. Dalam apa itu Mas? Ayo enaknya diwenehi apa Mbak Fitri? Ojo kelinci ucul lho ya. Monggo Kak Fitri. Diaturi Lilo. Lila. Duit iki Kak Fitri ya. Lah. Walah iya. Lali ana penyanyi asli kok. Lila. Monggo Mas Chandra. Lila tayub. Tayub. Jare Mang Lila tayub. Lila medune nganu. Apa iku? Tia Monica.
kasih wonten Lila. Karo nanti Dara Putri. Monggo Dara. Ayo ndok dicepakna iki panungguane. Nah,